Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ihsan Maksrur di bincang pendungan ini ya 21 minggu bincang ini hal kedua. Amin juga noai lancar, udane digeser ya. Nek nolak udan niku mboten asal nggih. Nggih ya. Nek geser mboten napa? Berarti tergantung niat. Kae wong-wong aja acara musim udan. Tolak balak, iso tolak balak. Sing iso iku geser mendung iku lho digeser. Iya. Tetep udan tapi digeser. Mung ngalor, mung ngidul, mung ngetan, mung mulon. Sing kaole iku nolak masuk rahmat ditolak nih kan. Udan kan rahmat. Masuk rahmat ditolak. Digeser sih. Halaman pinten iki? 41 40. 40 ya. Terus Pak, ini tanggal 9 bulan 8 2020. Sampeyan geser ya. Gitu no. Maju-maju. Tadi beliau ngendikan keapian iku akan apik bak keadaan apa wae. Keapian kono larangan ila yaumil kiamat. Keapian tetap keapian dalam keadaan apa? Baik, dalam keadaan apapun tetap kebagusan ila yaumil kiamat. Kenapa? Karena penyakitnya wong soleh-soleh saiki keapian kudu sempurna. Jaluke wong-wong iku keapian kudu sempurna. Sing bener iku jembare rahmate Gusti Allah. Iki kaya Pak Zainal, ini mau sing imam. Apa kalau sampai maksudnya? Wonten sing komen langsung. Enten nak asis. Wonten. Apa kan imam? Betul orang. Ustaz sing alumni niku. Kaya sampean kuduan ya. Sampean aja mikir ku nang aku kurang, ku nang aku wis gak ono. Sampean buak was-was iku mang lho, kabeh iku kudu cekelane pedomane jembare rahmate Gusti Allah. Kayak kula kasih ya kula cek nom si makmum ya tuwek-tuwek. Kadang ono Yai Munir, tapi Yai Munir ngongkon kula. Kadang yo kaap ya rek. Ono sing luwih alim kok ngimami. Kok dadi makmum. Tapi kan iku mang sing kita dolek iku jembare rahmate Gusti Allah. Keapian selalu halal ila yaumil kiamah. Maling ya oleh nglakoni amal api, ya oleh sholawatan. Nggih. Iku ilmu nggih. Sampeyan kudu iman. Maling ya oleh nglakoni amal api. Sing tatuan, sing preman, koyo seker-seker iki ya. Ya. Sing teko ya campur aduk. Sing mati nderek seker mania. Tahu nggih? Alek. Sing teko lak ya campur ya. Kadang yo kumpulan nang wedok wis karo wis pokoke selawat kan apik iki. Baik ku sing teko preman bapoe latar belakangnya pokoke tetep keapian selawatan kan apik, tetep keapian ila yaumil kiamat. Ya perkara sing gak salat ya perkara, selawatan ya perkara liya. Maksudnya aja dicampurno. Gak sholat ya perkara, sholawatan perkara iya, maksudnya aja dicampur. Gak sholat kok maca sholat, itu gak oleh. Sholawatan perkara dhewe, gak sholat perkara. Nek gak sholat disinggung Gusti Allah, sampean gak oleh. Kok gak sholat kok sholawatan. Ya syukur-syukur, cek gelem maca sholat. Soporo pas maca sholawat mang oleh syafaat, oleh hidayah terus oleh hidayah terus nglakoni keapi, terus nglakoni sholat. Nah iku mang jembare rahmate Gusti Allah. Mantan preman iku ya PD dakwah. Ojo PD fasilitas, kita harus PD nglakoni keapian, manfaati sekeliling iki. Iki tak cekel rek sampai saiki.
kudu pede nglakoni kaapian kaya dene kula ngongkon sampean niku ya asine yo isin ta. Isinku iku gak pinter kok ngejak-ngejak ngaji, tapi kan demi kaapian ben dadi wong sing manfaat sesuai dalil Kanjeng Nabi, khairun nas anfa'u nas. Jadi sampean kudu duwe pedoman. Jadi kenapa harus ada pedoman? Ben sampean tujuannya terarah. Karena tujuan terarah baik ono gonjang-ganjing, ono semriwing sing gak enak-enak iku sampean tetep pada pedoman yang awal. Banyak yang Masya Allah tak kirim itu Masya Allah Subhanallah. Jadi kekarepan kula itu yo ngeramut arek nono, terus sing gak salat mang aja dilokno tapi dibina. Kesalahane wong saiki kan sing nglakoni maksiat nek gak salat kan dilokno. Kesalahan. Aja dilokno tapi dibina. Sampeyan kudu pede nglakoni kaapian. Apa ae kaapian? Wong sing nglakoni gak apik ayo pede kok ya. Nang banyak nggih nang IG kuwi nang diskotik terus di share. Ayo pede. Maksud kita sing ngaji ngene yo gak. Kan harus ada bandingan. Kan harus ada bandingan. Nek eling dosa iku takabur, nggih. Wong wis disepuro iku ya kudu eling jembare rahmate Gusti Allah. Sing tau nakal pas nglakoni keapian kudu pede. Nggih. Di masa lalu biarlah berlalu, yang ada adalah masa akan datang, masa depan. Jadi ora krana kita sombong sok suci mergo dadi syariat ila yaumil kiamah. Kita tutuk pakem barang apik kok ana larangan ila yaumil kiamah. Eling-eling nek nglakoni kaapian iku mergo jembare rahmati Allah. Nek nglakoni apik kudu tenanan, sapa ro iku pas dadekno Gusti Allah ridho. Eling-eling ya, eling-eling. Sampeyan kei garis itu sampai Gusti Allah ridho. Sret sing gak stabil. Eling-eling nek nglakoni kaapian iku mergo jembare rahmati Allah. Nek nglakoni api kudu tenanan, kudu temenan. Mancada sapa ro iku pas ndadekno Gusti Allah ridho. Ha iki sing kita cari ya, Gusti Allah ridho. Pas endi ya gak ero, makane kudu disembunyikan kalau Gusti Allah. Taat. Makane KPN ketaatan, kebagusan. Kaya Pak Tri, Pak Zainal. Nek wong loro tok duet Yasin Fadilah ya sapa rong ya. Sapa rong pas iku mang Gusti Allah. Wis aja iri-irian, sing iku mangan nang kamar iku turu wis gak usah iri-irian. Sampai dikai kesehatan, dikai gak kantuan ya alhamdulillah. Maka iku mang apa aku maca-maca ngene kok lian arek guru kan iku kan nafsu ya. Nafsu. Nanti sampean kudu perang rek, kudu perang ambek nafsune dhewe. Kudu perang ambek musuh. Kudu perang ambek nafsune. Ati sing gelek nuturi awak dhewe. Aja ngono, sir aja ngono nal. Awakmu dikei kesempatan gak ngantukan, dikei kesempatan taat wis kudu ditemeni. Sapa ro iku Gusti Allah ridho. Nek dadi kiai wong kudu nglakoni apik bukane sombong. Iki lho. Iki longgar mergo jembare rahmate Gusti Allah. Sak lawase lawas rahmatku ambek ghadabku delik rahmatku. Rahmate Gusti Allah ambek murkane Gusti Allah deliki rahmate.
rahmate Gusti Allah dilihi murkae Gusti Allah. Berarti sing paling cilik rahmat murka. Murka. Ya rahmat. Rahmate Gusti Allah dilihi hati rahmate Gusti Allah di atas murkane Gusti. Nanti sampeyan nek wis tau nglakoni salah, nglakoni dosa ya gak oleh nggih, eling-eling dosa, takabur nggih. Mergo wis sampeyan wis disepuro, kudu eling-eling jembare rahmate Gusti Allah. Kita tahu Asmaul Husna ada. Kenapa yang diambil cuma Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai bismillah? Nama Allah. Kan itu perlu dipertanyakan. Bismillahirrahmanirrahim. Iku identitas Gusti Allah iku bismillahirrahmanirrahim. Kalau sampean ketemu bos ada tanda pengenal, biasanya dikai kartu etikat kan ya? Ya. Kalau ada apa-apa nanti hubungi ini kan ngono, etikat kan ya? Ya. Nah itu Allah punya etikat. Apa etikatnya Allah? Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman kasih, Rahim sayang. Rahman iku kuwabe dikeki nilai. Rahman iku kabeh dikeki. Ya sing gak salat dikeki Rahman, kei rezeki, kei mangan, kei ngombe, sehat. Preman, maling dikeki Gusti Allah. Tapi sing Rahim khusus wong sing iman. Masih wong kafir, wong Kristen, wong Cina ya dikeki Gusti Allah mah ngombe tanah matahari iku makano bismillahirrahmanirrahim. Hati ngene kan, hati sampai ndelok wong maksiat iku iling-ilingo jembare Gusti Allah. Aja ngrasa awak dhewe luwih suci daripada si maksiat. Ngono nggih. Dadi eling-eling saka roh wong sing sampean delok pas maksiat mang sapa roh meneh-meneh oleh hidayah terus taubat terus meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Justru kita ini yang mawas di diri sehingga tidak gampang menyalahkan orang lain meskipun itu ahli maksiat. Kan itu kunci akhlak. Hati rahmat Gusti Allah di atasnya murkanya Allah. Urusan gak sholat ya cek diurus Gusti Allah. Yang penting itu mang syukur-syukur gelem sholawat, gelem akhlak, nek tonggo api, roman, terus ditungakno muga-muga oleh hidayah kan. Makanya iku digawe zikir kadang-kadang pas nganggur ngono sampean Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna Rabbana dolamna ya Allah ya Tuhanku sesungguhnya saya ini adalah dolim nang awake dhewe wa illam taghfir lana andaikan tidak ada ampunanmu watarhamna andaikan tidak ada kasih sayangmu minal khosirin saya ini hamba-hamba yang rugi. Jadi sampean untung iki mergo oleh magfirah oleh rahmati Gusti Allah. Nggih sampean wirid Rabbana ya Rabbana asline awak dhewe iki wong sing rugi
rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa sobil haq wa tawassaw wal asri demi masa asare. Innal insana lafi, sesungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi awak dhewe rugi gak hati nggih. Rugi ku gak hati. Hati modale 50 ya gak balik modal nggih, jenenge rugi ya. Untung-untung balik wis gak hati, gak balik modal, tambah rugi. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Wa tawassaw bil haqqi, orang-orang yang saling menasihati tentang kebenaran, dan wa tawassaw bis sabri, menasihati tentang kesabaran. Ada dua macam teman. Kalian catat. Yang pertama, dia ketika melihat kita itu dia diam. Ya gak nasihati, ya ono wong kancane gak salat dijarno. Ono kancane gak ngaji dijarno. Iku macam teman, ada dua. Yang pertama, ketika melihat kita tidak taat dengan kebaikan itu diam. Karena dia sabar. Mungkin dalam diamnya dia berdoa, ya Allah hidayah, ya Allah paling hidayah, ya Allah paling hidayah. Yang kedua, dia menegur seseorang yang tidak melakukan kebaikan atau lagi malas, itu diiling. Hak wa tawassaw bil haq, dia menasihati kebenaran. Kon niku lapo gak salat, wae jamaah lapo gak salat. Salat kono sik, mangan ku ae. Salat sik terus mangan. Jan milih ndi? Sing meneng-menengan gak nasihati ta sing nasihati? Lah sampean milih ndi kok? Ayo lek milih ndi lek? Ndelok kanca gak sak jamaah dijarno ta sampean nasihati. Sampeyan dhewe gak usah ya gawe-gawe. Sama iki sampeyan jawab ngene. dijarno. Jarno oke Pak Tri. Menasihati. Sama iki sampeyan ngono? Iya. Nggih, Pak Zainal. Yes, padha benere. Sing alek bener dijarno mergo ya wis seru nek fadilah jamaah iku muslimin muslimat Monggo berjamaah sholat ganjaranipun pitulikur derajat kangge sangu dinten kiamat tos kita selamat dunya akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Yang itu ngono ya. Iki bandingane nek salat ijen ganjarane siji ya. Meskipun niku jamaah wong loro, makmume situk, imame situk iku terus tergantung jamaah wis terhitung jamaah wis oleh 20 derajat. Bahkan sing salat qodho iku ya disunahno jamaah. Pokoke golek kong kali kong. Tangi-tangi wis jam 6 alek mbek Pak Tri. Pak Tri wis salat subuh durung. Ae jamaah. Lha iku sunah nggih, gak oleh sampe salat ijen dhewe-dhewe. Pak Tri nang kamar situke, alek situke. Sunahe jamaah. Terus kayak adzan Gus, ya adzan sunah tapi aja kayak kuatire. Lha iki salat subuh kok jam 6. Ini semangate. Gue nek ngene kok pikirane wong wis siji nggih.
Cuma Pak Tri Mbak Zainal tangi jam seumpama. Ale kan ru. Iki jam 6 antara sholat duha ambek sholat tergantung alek pikirane. Jadi rakaat kedua. Terus kok alek kita ini sing tak delok iki rakaat kedua kuno tagak iki. Oh nek kok berarti sholat subuh. Ya hubungan. Aku sing anu pinter sing sholat. Wah, iki kok tak kei kono dikira ngodo wis tak kei kono hukume sud. Nah, tergantung sampean. Kalau ini tahu ya kak, kita agak munafik ya. Saya juga pernah ya sholat kodok jam itu 5:30. Ben sijon apa seliwet. Paling batinnya sedikit duka ini. Padahal ya kok. Ya sampean harus punya ya. Maka kita nggak pernah tahu ya akhirnya itu seseorang itu husnul khotimah atau su'ul khotimah. Sampean harus menjaga hati sampean itu harus sampean jaga. Sampean sholat jamaah terus ndelok kancane gak sholat iku sampean ojo merasa sok su. Nek sampean emang sayang mbek kanca sampean nasihati, ayo sholat. Kewajibane kan ngiling ngono, dene gak gelem ya wis. Yo dilio aku engko ae. Sholat iku nomor 1. Iku kan omongane wong sing gak kelejak salat. Ya aku ya ono arek model ngono iku. Ayo salat. Salat iku nomor 2. Maksude mesti kan syahadat. Iya bener rukun Islam. Ya iku mare tergantung nek sampean pengin serba masa depan sampean diurus Gusti Allah, ya harus konsekuensi dengan sholat jamaah awal waktu biar masa depan sampean nah sampean sholat molor-molor ya semua keinginan sampean diolor Gusti Allah. Itu tergantung kita milih dia sampean sholatnya sergap nikahe di sergapno anake di sergapno kabeh sergap anak nikahe nek sholat di molor ya kabeh di molor ya rezekine ya nikahe ya jodohe ya anake. Itu tergantung kita kan. Konsekuensi itu harus ada. Jadi sholat menentukan kesuksesan. Iku mangkane gawe wirid utawa iki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayy ali wal ikram amizna ala dinil Islam. Nanti gak usah ngenteni adzan subuh, sampean isa dhewe nang omah nang kamar pujian dhewe. Kok sing koncone lho burung wayahe subuh kok pujian iki. Gak apa-apa. Terus sampean maghrib mari adzan kayak iku. Dobrak sampean. Subuh pujian iki. Iku anjene wirid gawe mari subuh rek. Iku wirid gawe mari adzan sadurunge kok subuh. Kabeh mari nang kono kula ya wiridane iku. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram Alina ala dinil Islam wal iman wal ihsan. Tambah alhamdulillah rahmatullah. Ayo dungo Allahumma sayyiban sampeyan dungo apa ae ijabah iki
Oh, orang kena. Ini kabarnya kemarin kan Nganjuk banjir. Iya. Nganjuk. Nganjuk ini berang jam. 2 jam Setengah. Eh? 2 jam setengah. Nah, ini ngetol. 24 jam. Apa lewat 2 jam? Tadi baca. 2 jam. 4 jam baru balik. Ngawur atau. Berarti ya tidak mau itu ini saja. Lah kok sing pas kena banjir desa Berbek. Iya. Berbek tapi di Berbek kene, Berbek. Itu masalah puro. Berbek Nganjuk. Di kecamatan Pulau. Berbek kene ya gak enteni banjir, biasa ya banjir. Gak enteni udan dari itu banjir. Ada pertanyaan? Hati sing gelek wirid-wirid kemana? Robbana ya Robbana Zalamna anfusana wa illam apa-apa. Kebaikan tetap kebaikan. Ini kan kumpulan zikir ya. Zikir kan perintah Gusti Allah ya. Ingat Allah. Zikrullah niku cara di Indonesia ingat. Terus dikumpulkan nang hizib, ono hizib Nasr, hizib Bakar. Sampai waca tanpa gak apa-apa. Syukur-syukur ono sing ngajari. Tapi kalau yang torekot itu memang harus ada yang macam itu banyak, Pak. Kalau di baiat nanti hukumnya wajib. Tapi kalau sampai muhibbin, ya terserah diwaca kena gak diwaca. Iku muhibbin melok-melokan. Aku seneng rek tak melok. Tapi nek kalau di baiat itu hukumnya wajib. Kayak torekot itu kalau yang sudah di baiat itu wajib. Harus dibaca. Tapi kalau yang muhibbin dia nggak mau dibebani wajib. Nanti takut nggak bisa. Akhirnya melok-melokan, gak dibaiat. Akhirnya ono anu melo, kok wayahe gak iso, gak apa-apa. Muhibbin nek. Nek sampean pernah dibaiat ya sampean. Tapi kalau nggak ada ya sampean kadang turu, kadang moco ya terserah. Ini kita apian. Ada lagi. Nanti ada muhibbin, ada yang dibaik. Nah, muhibbin ini melo-meloan. Nganggur melo, tak nganggur tak melo. Pun nggih, diluk-diluk ae muga-muga barokah. Pokoke sampeyan kudu duwe pedoman kabeh iku jembare rahmati Gusti Allah. Rabbi fa'fana bi barakati batina husna bi hurmati fa'amizna fi qadima mu'afati Rabbi fa'fana bi barakati batina husna bi hurmati fa'amizna fi qadima mu'afati minal kitani Salat Fatih 3 kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
على آله صراط المستقيم وعلى آله وصحبه أقوى المجاهدين كفر مجدك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأشهد أن لا إله إلا أنت